niku jenenge wong. Teng mriku niku mboten enten banyu babar pisan. Papane pegunungan. Ana wong jenenge Badar gawe sumur berhasil. Sumber niki iso dinikmati daerah Punti Mawon. Malih desone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kalian melanjutkan videonya, admin mau ngasih sedikit ulasan tentang Kiai Haji Husain Ilyas atau yang sering disebut Mbah Yai Husain Ilyas. Beliau adalah sosok kiai sepuh yang sangat disegani dan dihormati di Jawa Timur dan juga sebagai pengasuh pondok pesantren Salafiyah Al-Misbar Karang Nongko Mojokerto. Beliau ini juga dikenal alim, warak, juhud, dan insya Allah termasuk waliullah. Di pondoknya yang sederhana di Karang Nongko Mojokerto, hampir setiap hari banyak orang yang datang mulai dari silaturahmi, mengaji sampai meminta doa dan restu. Menurut beliau, siapa saja boleh datang ke pondoknya dan beliau akan menerimanya dengan tangan terbuka. Itulah tadi sedikit ulasan tentang sosok kiai karismatik yang alim dan sederhana. Tapi sebelum melanjutkan videonya, tidak ada salahnya dong jika kalian tekan dulu tombol subscribe-nya dan aktifkan juga notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan dengan video kajian islami dari channel anak kampung ini. Mari bersama kita bangun channel ini agar lebih berkembang lagi. Dan yang sudah subscribe, admin ucapkan banyak terima kasih. Para hadirin, menurut kitab tafsir Ibnu Katsir, nek pingin buktekno monggo, Badar niku jenenge wong. Teng mriku niku mboten enten banyu babar pisan. Papane pegunungan. Ana wong jenenge Badar gawe sumur berhasil. Sumber niki iso dinikmati daerah Punti Mawon. Malih desone dijenengno nang wong niku Desa Badar. Kanjeng Nabi perang tengriku malih diarani perang Badar. Jadi niki kula kali panjenengan ngaji niki cegah ninggalno sejarah. Nah, selawat niki selawat Badar. Para hadirin, nek ana pitakonan sejak kapan istighosah itu dimulai, tapi gak oleh, dan kapan pula istighosah itu akan buyar oleh. Iki nek nurut ceritane kitab Ibnu Katsir. Panjenengan nek ten Madinah ten Masjid Nabawi ngalor ngetan jarak 5 kilo. Alhamdulillah. Niku diarani Gunung Uhud. Gunung Uhud niki mujur ngulon. Sak entek gunung kurang luwih 10 kilo. Ten lori Gunung Uhud enten diarani Jabal Sur tapi nganggo sin. Sanes Jabal Sur sing ten Mekah. Jabal Sur sing ten gene lori Gunung Uhud niku kerangkenge Dajjal. Mulane embung gedhe ngalor niki ana Jabal Magnit. Numpak sepeda nek mudun kudu dipancal.
Nek munggah ke ati mancal di setir tok berangkat Jabal Magnit. Niki wakila enten sing mastani gerai dajjal kepingin metu niku gawe goncangi gunung. Mulane tengah-tengah pinggir lor diarani daerah Mantikel Baidok sarangi macan putih. Antarane Jabal Sur karo antarane sarange macan putih di tengah-tengah niku enten tondo mujur ngetan diteken Kila Badar rambu 120 kilo. Mulane Rajabat rahmatullah alaih badhe bangun istana ten dalan ngetan ten Badar niki perane mriki wonten tempat wisata dipenging kalih Nabi Khidir alaihi salam. Ojo gawe istana nggo kene ya iki sing diarani Jabal Jahannam. Ya arek-arek niku cek ngerti critane. Dene nek upama iso umroh bareng aku tak dudono. Ya muga-muga gak bareng. Insyaallah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perang Badar dalan ngalor putus polahane kenek lahar dalane pedhot. Tentara Islam akeh 313 tentarane Abu Jahal 3000 ngenteni ten pedhotane dalar dalan sisih lor. Kanjeng Nabi kendel wahyu mudun il antum bil udwati dunya wahum bil udwatil quswa warrabbu asfala minkum lautawa antum lah talabtum bil mi'adi walakin liyakdiyallahu amran kana maqula al ayah sing kula pek nggih apapun yang dikehendaki oleh Allah pasti terjadi. Kanjeng Nabi kendel bil udwati dunya niku nek dimaknani perengi jurang sisih kidul wahum bil udwatil quswa perengi jurang sisih lor warabbu asfala minkum dene mata-mata sing dipadosi Kanjeng Nabi mangko nenggo jurang iku nek awakmu mudun ditumpes karo Abu Jahal sakale. Walau tawa atum lah talaktum bil mi'at awakmu oleh wahyu ngene nek kok critakno apa anane muncul becik ketitik Allah ketara. Sahabat matur lanopo Kanjeng Nabi kok kendel cerita ya. Cerita Abu Jahal ngukono 3000 musuh mata-mata ngukono aku dikongkon mertahan ngukene becik ketitik Allah ketara wujude niku wong 313 tibae sing munafik separo malih karek 171 leren dhisik.